mahardika tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kebareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Pangeran Hadiwarna Ratu seri perangan Legawa Siksa. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto. Pangebrak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindakan Adimas Suyono Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Raspijan. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah Wondene Pangrenggo Busono. Katindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung unggul inggih gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Adimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Kraton Tandes. Prabu Purba Kesuma ing dalu menika kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Temenggung guna pangreka katindakan Adimas Bagus Suyanto. Pangeran Gurawangsa kaparagani Adimas Beguk Wiyanto. Purbaretna katindakan Mas Menik Widyawati. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Bumi Loka. Prabu Bawana Aji ing dalu menika kaparagani Bapak Begek Ari Warsito.
Patih Setya Guna katindahaken Raka Mas Andi Prastya, Nyai Patih Rayung Sari katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Pangeran Hadiwarna dipun paragani Adimas Bagong Sutrisno, Raden Handoko katindahaken Adimas Eko Pranoto, wondene Legawa elek kaparagani Adimas Abdul Sutopo. Dewi Nagarina dipun paragani Nimas Uut Sutriana, Naga katindahaken Adimas Seka Galih, wondene Legawa Bagus kaparagani Adimas Abi Rojali. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Majarata, Ratu Kencanawati ing dalu menika katindahaken Nimas Diah Maharani, Patih Haryo Jatmoko katindahaken Raga Mas Agus Pelompong, Resi Megantara dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso, wondene Padmawati katindahaken Nimas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika, Gita Sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo hanamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
Monggo sinuwun. Ingkang atus-atus. Lungguh, Ger. Kabeh para prajurit ing Kades. Kabeh diprayogake ya. Yes, Pak. Guna pangreka. Kula sinuwun. Ora basuki to soane ana ing praja Kades. Pikantuk pangestu dalem kales ing Sambikala. Boten katalumpen sungkem kula kunjuk. Tingsun tampa ora liwat puja pangestuning Sun Kampanana. Cukup anggen kula nampi mugya ndadosaken jejimat. Sawetara diprayogake nggone lungguh. Ngestuaken dawuh. Nger Purbaretna. Rama matur nuwun banget. Saben-saben Rama ngersakake pasedhan ing praja Kades. Ora kendhat jeneng sira tansah ndherekake marang Rama. Apa kabeh kewajibane wis rampung, Ger? Iya. Iya. Wis Rama tampa pangestune Rama wae kebat tampan. Sangat anggen kula nampi uga saged dadosaken kaguyuban. Ger Purbaretna. Iki paring dawuh Rama. Apa sebabe nadyan jeneng sira ki apawak wanita? Rama tansah putusan marang jeneng sira gegulang salwiring rek. Ora mung ngenani tata kaprajan kapandutan uga kudu disinaoni. Jalanan sira putraning Rama siji-sijine supaya bisa katulat kabeh para kawula pligine wanita ing Kades. Penake ya, Ger. Bali marang sira tumenggung guna pangreka. Kula wonten dawuh sinuwun. Selakna tol rasaning penggalih ingsun. Mula nganti ingsun nganakake pisuanan iki merga ingsun kepengin mangerteni suasana ing praja Kades. Coba diaturake ya. Kepareng matur sinuwun. Iya. Ngenani suasana wonten ing negari Kades. Ngenani bab perkawis wewangunan. Kades sak menika sangsaya maju. Kades sak menika katon ayom-ayem nggih tentrem kawulanipun. Nanging Kepiye yo? wonten saperanganipun kawula ing negari Kades. Niku sami rasan-rasan sinuwun. Coba matur nggone rerasan kepiye? Ngenani perkawis pengayoman ing negari Kades. Iya. Peranganing kawula ing negari Kades niku kepengin niku enggalaken pengayoman enggal. Kaya apa? Nggih, kepengin gadah pengayoman ingkang gagah tur pideksa
sarta wibawa panjenengan menika dipun anggep sampun lungsik, sampun sepuh. Ya. Mula nganti ingsun nganakake piswanan nglumpukake kabeh para punggawaning praja kalebu jeneng sira. Ya pancen kuwi kang bakal ingsun rembug, Gung. Oh ngaten. Ingsun ngerti yen kabeh para kawula ing Tandes iki padha ngepinginake ratu sing luwih enom, sing luwih wasis, pinter tur wicaksana. Menika leres. Ingsun uga ngrumangsani ingsun wis sepuh, wis jumpa. Ibarat srengenge mono wis kariang slupe katimbang plethek. Ingsun ngrumangsani wis ketung gone ngerat Pradata. Mula ing kene ingsun bakal paring dawuh, bakal miji calon ratu ing Tandes kang bakal ngenteni marang palungguhan ingsun, Gung. Lajeng kinten-kinten ingkang panjenengan piji pinangka dados pangayoman ing negari Tandes menika sinten? Udakara ana telung warsa. Ingsun nglumpukake kabeh para sesepuh lan tetuangganing praja Tandes pirembugan perkara calon ratu. Manut petung tibaning petung kang patut jumeneng ratu ing praja Tandes kuwi mung sawiji, ora ana liya putraning Sun Purbaretna, Gung. Oh putra Nandalem badhe panjenengan wisuda dados pengayoman. Bener. Nuwun sewu Rama. Purbaretna kepiye? Rama sampun pindah tunggali kanthi pintanipun kawicaksana. Jalaran kula menika rumangsani. Kula jejeripun wanita. Tasih kita bab samudaran wonten ing Kraton Tandes. Mula mbok ampun kula ingkang pengen piji Rama. Purbaretna. Rama saben-saben utusan marang jeneng sira tansah gegulang salwiring ngerah ngenani tata kaprajan. Ya pancen kuwi kang Rama kersakake. Mongko ora ana loro, mung sawiji putraning Rama kang patutan saka garwa Prameswari. Ya mung jeneng sira. Mula jeneng sira ora bisa endo saka perkara iki. Nuwun sewu lho sinuwun. Guna pangreka kepiye? Menawi panjenengan Nandalem misuda dumateng ingkang putra. Ya, Menapa ingkang kadang Kanjeng Pangeran Gurawangsa sampun ngertos napa dereng? perkara kadang ingsun Gurawangsa pancen durung nyumurupi perkara iki. Nanging ingsun percaya yen Gurawangsa bakal manut marang dawuh ingsun. Jalaran ingsun ngerti watak wangkuning Gurawangsa merga wiwit isih onang jabang iki ingsun keng kula mendah ingsun keng mitrake. Ning nuwun sewu. Ya, Langkung prayoginipun ngentosi rawuhipun Kanjeng Pangeran Gurawangsa kemawon. ayen ngenteni Gurawangsa sowan. Apa ora mesake okeng para kawula ki padha pepenyang alun-alun. Mongko layang idulan tabuh polu kudu wis tumeka ana ing ngarep pendopo Kraton Tandes. Menawi mangke panjenengan wisuda ingkang putra
boten wonten trimaipun Kanjeng Pangeran Gurawangsa. Kula mboten derek-derek lho. Nah, mengko kabeh iki gumantung oleh ngersane ingsun. Ya. Kula kabeh para kawula munggah kadang sentana nayaka. Kabeh padha dipidhangetaken. Ingsun atas nama pangarsa ing Praja Tandes. Hangingeti hanimbang sarta hamutusake geng patut gumanti nata ing Praja Tandes minangka calon ratu ing Tandes ora ana liya putraning Sun Purbaretna. Iji kula Kang Mas Prab. Kok randhat soane ana ing pendopo Tandes. Nyuwun pangapunten saderengipun. Nggih menapa ngantos wan kula menika randhat. Awit menapa? Titian kula menika mogok wonten satengahipun margi. Ngantos wan kula randhat. Ora dadi kaya pangapa waton jeneng sira wis bisa teka ana ing pendopo Praja Tandes. Inggih, nanging Kang saderengipun kula menika minggah wonten ing Pendhape Agung Kraton Tandes. Ya, Kula menika mireng jumleguripun Maryam kaping 3. Sorak gemuruh ambata rupa. Adat ingkang lumampah wonten ing Kraton Tandes. Menika wonten ewa-ewan. Yen boten wonten ewa-ewan, Wini Sudan. Lajeng Wini Sudan menapa, ewa-ewan menapa, Kang Mas? Yayi Gurawangsa ndadekake karuhanan ira. Ing Praja Tandes dina iki ora ana wawahan, nanging lagi wae ana wisudan. Wisudan. Lajeng wisudan menapa, Kang Mas? Wisudan calon ratu ing Tandes. Wisudan calon ratu wonten ing Kraton Tandes. Lajeng sinten ingkang kapiji, Kang Mas? Geng kapiji ora ana loro, mung sawiji. Ya pulunanira Purbaretna. Purbaretna. Wonten dalem sewu, Kang Mas. Napa sedaya kala wau sampun panjenengan penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan lan napa sampun dipun sarujuki saka guru wonten ing Kraton Tandes, Kang? Pratelane nyatane kabeh para punggawa keng padha seba. Saperangan akeh padha sarujuk lamun Purbaretna minangka calon ratu ing Tandes. Nanging kedahipun panjenengan menika mengo. Sinten Purbaretna menika? Purbaretna menika tasih timur. Dereng pun tas sawening reh napa kemawon kapanjenengake dados ratu wonten ing Kraton Tandes, Kang Mas. Dados ratu menika ampun kangge jajal-jajal. Pindhanipun jajal-jajal nitih turangga. Iya. Yen nitih turangga boten bener, anggenipun ngemudi. Menika dawah yen wonten beset kulitipun ingkang raosaken namung tiyang setunggal. Nanging benten yen jajal-jajal ngobetake pemerintahan wonten ing Kraton Tandes mliyor anggenipun ngobetaken ingkang raosaken menika boten namung tiyang setunggal, Kang. Nanging kathahipun kawula wonten ing Kraton Tandes menika ngraosaken permaneh kapan wiwit Jomajujo wonten ing Kraton Tandes menika boten wonten ratu pawakan wanita menika boten wonten, Kang.
Nggih. Kadewasane menungso kuwi ora kena diukur dene wilangane umur. Nadyan ana menungso sing umure wis tuwa nanging patrape kaya bocah cilik. Nggih. Kuwi ya ana. Nggih, kula ngertos. Nadyan umur durung sepira nanging patrape wis dewasa kuwi ya ora kira. Tan prabedane Purbaretna sepisan angka 2 pancen wiwit biyen durung nate ing tandhes kok ana pangarsa negara wanita. Nah. Durung ana. Niku mboten enten. Nanging arepa wanita utawa wong wadon iki ora kena disepelekake. Merga arepa lanang lan wadon kuwi padha. Coba sira ndak aturi ngelingi sejarah kang wis kelakon. Ribuana Tunggal Dewi Majapahit kuwi dudu kakung nanging apawak wanita. Nyatane negara Majapahit kencar-kencar dhuwur kukuse adoh kuncarane. Angka 2 ing negara Kelingkalingga sing ngeratoni Ratu Sima. Ratu Sima bebasan ratu keng Bebala Raja. Akeh negara telukane ratu keng senembah kabeh para titah sinanjung para priagung bebasane. Mula kanthi kuwi arepa Purbaretna apawak wanita waton bisa ngerat pradata gawe adile negara apa to Kuciwani. Menika benten Kamas. Menika keraton Tandes. Boten keraton Kelingkalingga napa malih keraton Majapahit Kamas. Nanging Solo Silah Pararaton wis nyethakake yen to calon ratu kuwi kudu turas Bapa Raja lan Ibu Ratu. Dados panjenengan menika ngumataken perkawis Sisilah Paraton. Kamas Prab, Kepiye? Sisilah Paraton menika ingkang damel sinten? Asing ngripta ya para pepunden kita ruhun. Para pepunden menika menungsa napa boten? Ayo mesti menungsa to. Lah, rene Sisilah Paraton menika ingkang damel menungsa. Dados saged dipun wae-wae nggih kalian menungsa piyambak. Banjur sing arep ngowahi Solo Silah Pararaton ki sapa? Pun jenengan pengen mangertosi? Kula ingkang badhe ngiwak wae. Apa sebabe nganti jeneng sira kepengin ngowahi Solo Silah Pararaton? Pun jenengan pengen mangertosi dasaripun. Kula kepengin dadi ratu wonten ing Kraton Tandes. Ya, ngono ya kena. Kuwi hak ira. Nanging ingsun minangka pangarsa negara ing Praja Tandes. Sabda pangandikaning Ratu Pendaning sabdaning pandhita sepisan datan kabaleni. Sapa wae Bunggawa negara nayakaning praja muduning kawula ing Praja Tandes kang ora sarujuk marang sabdaning ingsun kena ninggalake Praja Tandes. Dados sampun dipun gumathuaken
Purbaretna menika dados ratu wonten ing kraton Tandes. Ya. Nggih. Nggih, boten napa-napa. Yen pancen Purbaretna dadi ratu wonten ing kraton Tandes niki Kurawangsa boten badhe nyembah dlamane Purbaretna napa malih sowan wonten ing kraton Tandes. Duh. Kabeh kawula ana ing kraton Tandes. Sapa kang ora sarujuk? Purbaretna dadi ratu ana ing kraton Tandes. Kula sarujuk, kula. Yen pancen kowe kabeh ora sarujuk, Purbaretna dadi ratu ana ing kraton Tandes. Dina iki kraton Tandes rusak. Rusak kraton Tandes. Yen sewu Rama, boten ngira babar pisan. Bilih paman Kurawangsa menika ugi ngersake kalenggahan wonten ing kraton Tandes. Mila monggo Rama. Monggo menyajab langit yang niji dumateng kula. Jalaran kula ngeman sedaya kawula wonten ing kraton Tandes ingkang boten ngertos dedek salah perkawis Rama. Purbaretna. Sira iki calon Nalendra. Aja cilik ati. Watake pamanmu Kurawangsa kaya ngono kuwi. Rama ibaratake gajah sing bedal saka wantilan. Gajah sing ucul saka kandang. Ana seratine kok ger kang bisa ngluruhake. Wonten seratipun. Iya. Lajeng sinten seratipun Rama? Lah guna pangrika dak iya. Seratine. Paman guna pangrika. Heeh. Kawinatan kula badhe nuwun sabiyantu Rama. Iya, kena. Paman guna pangrika. Kula Kusumaning Ayu. Sungguh marang pangandikanipun Kanjeng Rama. Rendene sakmenika paman Kurawangsa menika nggih pinjet atinipun. Badhe damel geger wonten ing kraton Tandes. Ibaratake Rama menika gajah ingkang medal saking wantilanipun. Panjenengan minangka seratipun. Mila pun nanti sanget, kersa panjenengan menika reripeh dumateng paman Kurawangsa. Kula kedah ngripeh Kurawangsa. Wonten boten sudi. Pangandika penjaga kados ngaten. Kula wau sampun matur makaping-kaping. Atur kula boten panjenengan dahar. Malah kapura panjenengan bacut. Pancen Kanjeng Pangeran Kurawangsa ngantos gadah tumindak kados ngeten iki. Pancen sing muju-mujui niku kula piyambak. Lho, sing muju-mujuki panjenengan. Nggih, Yen ngono panjenengan menika rak pengkhianat. kersane kok anggap pengkhianat yo karepmu ora yo karepmu. Tak ibaratno musuh sak jerone singep. Lho menungso kok kaya kowe. Mergo kula mangkel ati kula. Kok mangkel ki jalarane apa? Oh ya ono ya ini pangkat kula tumenggung ora diundak-undaki. Monggo janjine Kanjeng Pangeran Kurawangsa. Nek Kanjeng Pangeran Kurawangsa dadi ratu, aku didadekno patih. Ada. Lah wong perkara pengen dadi patih kok dadak tumindak
akeh sing nyengkuyung marang sliramu. Wah, kabeh para prajurit sing nyengkuyung marang Purwokerto. Ingsun nuwun. Ae. Apake prajurit sing arep gawe geger negara Tandes. Yes, terus. Rama mirsake munggah sanggar malagatan kula kanthi kuwi dereke Rama. Prajurit ana kasatria. Kowe kabeh kudu gawe geger ana ing Kraton Tandes. Saka apa ora? Tuh. Yen pancen kowe saka, saiki uga cepake ukuran pedang tumbak lan liyane siagake kabeh prajurit tindak.